Minangka prakarya sepindah inggih punika tari warok saking kanca sing monggo semoga. Oh. Sekaring sejatining pawulan Jaka jagat wasesaning Batara Batara wasesaning jagat Jar padang cemerlang padang kaya ora kain eling-eling kita kabeh saning alam donya kudu eling kelawan waspada ngadepi jaman kepara tu bebarengan metu sangkara murka mujudake tindak laku kang utama eling-eling sejarah Ponorogo Parawarok padha lara bolan oleh ngroco sabar mepes angkara murka mujudake tindak laku kang utama sabyantu marang ketentremaning negara bela bangsa nagara Ibrahim Parawarok kadelang prajurit kang bagus rupane kang sami nggih kuda. Kapapak prajurit Joko bantaranging patih loro Suwandono. Yen senawang rambutir ya nengen repiah iku. Pribat loro untu dawa. Olahe kaya manuk branjangan miber saduring Nusantara. Keringetan deweran kaya ing banyu rawa. Ibrahim Parawarok kairingan gamelan cilik panaragan wujud riya singo manggolo oh ha oh ya oh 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 ayo Kang Bolo para kadang warok jajak olah rogo lan oleh nyoto ing papan bakaran ho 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 iya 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 Semangkah kakak piateni rakaya lakuning burung mengkolo iya iya oh iya
Ratunipun kakang Yogi parengan ulah roko lan oleh ngrasa ingkang kapan bakalan aku ayo memakai korosan oleh papan bakalan aku
Mon gamelan panarakan dirasa kewanti kalau. Ya. Hop. Hoi. Ho. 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 To ayo to. Ala kok cek udut to to. Oh ngarepe Pajajaran kok udut dhisik iki lho. Hah? Allah suka coba gila cerote balik balan suarane langsung manungkung gumandak ngebak isan cerone kebrak isan Ya to salah pambagyo. Waduh to to. Iso enggak lah. Alane unyu kok. Baludan ayane unyu. Masa gak to? Alah, la ilah. Esuk aku ono mik neh. Kene. Oh alah iya ya. Ya Allah. Tak ilo mali.
Alah mio andek hatu lambayo ing dalem nika. Ing daleme Bapak pinten Bapak inten? Bapak Yatmo. Bapak Atmo. Nggih. Bapak Atmo Ibu inten? Lah niku to kula tanggane kok ya lali to. Ibu Yatmi. Nggih. Ibu Yatmi nggih. Alah wis pokoke Bapak Atmo. Kuwi ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah aku nek dia sauli niki jan ayam tes kok ketiban banyu ambung. Banyu ambung kuwi lho. Aku ndek mung mangkatene mampil kono. Wis suwe lah mampil mbok menawa aku jile bae kae ben gak ganteng ngono lho. Wong padumu arep njukuk iwake kok. Ndenane dingoni lot iki. Dingoni lot ta. Nggih, Bapak Atmo ing dalu menika gadah menapa lek aku nek gak diudohi. Yo ora ulem. Nikahan. Yo gak ulem nek ana Wong wong gendah ana tarupe kok ya jileren takok hajate apa. ora ngono no mati nek alope yo ulang antenan unat. Sunat tarupan yo Jawamu ku lho to. Sing Mbak Yune niku nikahan adike diunat. Alah iya kok goblok piye pintel ya goblok. Yes, mugi-mugi Pak Atmo. Atmo nggih? Atmo. Ing dalu menika mingku garwa. Nikahkan Kang Putra mengku garwa mbok anggap oh. Bocah kok. Tak kira iki Pak Atmo mingku garwa kono. Alah ya Allah. Mugi-mugi Pak Atmo ing dalu menika nikahake ingkang putra ingkang nami Mas Liki. Nggih. Suwang-suwang kok ngoten nggih. Kalian Mbak sinten nggih? Mbak Genuk. Alah lah ngono aku ya to piye gak dibayar deh. Kowe terus Mbak Ginuk ngono lho aku pas ginuk-ginuk terus Mbak Ginuk. Lah tak kira nganteni ning ngalem iki kok ketolo kok gede nganteni ketolo to Mas. Cahayane sumunar ya to ya. Nek mlaku kaya aku ekot. Ngene. Oh tak kira to cahayane katon sumunar ngono. Lah enek-enekane ra enek. Kletab-kletab. Ngene ya Allah ngono. Kayak eling jamanmu nomu biyen. Aku ndek biyen ya ana ujuku tak elang ya. Nek lakuke malah bento aku tak ngono. Lah kok elingku gelang karet lah to sebut tukokno. Lah aja duwekno to. Lah ya Allah. Ngono ki jumbo kalau nggone nganten. Ngene. Aku urung ngereng ning sini. Lalane lalang. Oh buyo. Kaya wangkang nandang uyung. Elo-elo tetek ora apa ya. Kok nek nuju bener tak bener nih. Heeh, ya dados uyung. Nggih. Mbak menawa kok aku diangoni tak angane uyung. Pak Miwo ning kono ta Pak Miwo? Aja kok sangu ae. Jiwa seni iki gak oleh kaya ngono nih. Pak Wo ndekne iki ngene. Kowe nek idul tak angoni to ngono. Ya ning aja diomong ngono kuwi lho ya. Lah wong nek ngene ngono aku ya tak anakku wong ujul. Ora oleh. Wong jujul kuwi terkadang dilek menyakitkan tapi jos. Eling ora oleh ngono kuwi tapi nek dikeki aku bagi. Ono ya ora las. Wis ayo unung sak alu dilek balik jam 12. Iya, ayo uyung dados. Saumpama kok nek gak iso ya iwangi ya Kang. Insyaallah. Insyaallah iki ora tenanan nih.
keram tenan ya. Ngene kok kae diangoni ya. Cak lilik jenengane sing uwek lan diuwek ya. Es jodohku Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ki minangka eneng duwe 50.000. Aku njok sak lagu khas. Medem wedokan ae poin. Aku lagu kuwi bolak-balik tapi aku jek bangga seneng. Kuwi ngono lah aku anak aku njok ombe, Mbok. Anak nyuka iki njok ombe. Macak ae aku njok ombe iki. Njok ombe aku. Satu bila, ululku, Pak Kapalat Mesa. Dulu lanang, dike ombe lanang. Ya Allah, dulu lem kaya ngene olahe deh. Ini piye nak onaan. Enak onaan krek, nek gawe menak ati onaan. Ya ndang karo dibawani. Mboke, ngono ngono. Ayo. Mboke. Ayo sing landung no. Saya ombe kek ya ngono kok jam 12 tak undul sithik oleh aku batakok Pak Kepala Desa. Pak Wo ya ning kene kowe Pak Oo. Nggih, sampun ngaturaken ngapunten ingkang kathah bobele atur kala ingkang nuju prana ing panggalih panjenengan naca ing manah kurang tuba kurang siplo kula ngaturi Genge Samudra Pangaksama ingkang tanpa pepindhan. Nggih, kula akhire assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.